Pun kula terangno nggih, sing niki ayat ini populer sekali, istilah napa, كل حزب بما لديهم napa فرحون. Di tiap kelompok nggih, kelompok napa mawon, baik internal agama maupun di luar agama kados Yahudi, Nasrani, Islam, maupun dalam kelompok Islam itu sendiri atau Nasrani itu sendiri atau Yahudi itu sendiri, mesti bangga mbek tuntunan atau anggapan nggih. Pas ini anggapan agama atau faksi utawi kelompok utawi nopo lah sing nggih macam-macam yang di dalamnya sendiri. Kula namung gadah niat nggih nerangaken istilah Yahudi nggih. Yahudi niku istilah niku kalih nggih. Kalau sedang baik atau dianggap baik, ini istilah teng Quran dong, ampun dipakai untuk membaca Yahudi Zionis sekarang. Yahudi itu kalau sedang dianggap baik atau sedang baik, niku dianggap marga. Dados Nabi Yakub, Yakub niku duwe bapak jenenge Ishak nggih. Yakub niku duwe bapak jenenge sinten? Ishak. Ishak duwe bapak Ibrahim, berarti Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yakub niku gadah anak kathah sing لأبوين namung Yusuf mbek Bunyamin. Yusuf mbek Bunyamin gadah dulur liab kathah termasuk Yahuda, termasuk sinten? Yahuda. Sing akhirnya drengki Nabi Yusuf, terus gadah reka daya ken membuang. Yahuda nun tiyang sae, tiyang soleh. Pada akhirnya dia jadi nabi. Dados dulur-dulure Nabi Yusuf niku usul Yusuf itu dimusnahkan, dibunuh. Niku Yahuda usul, aja dipateni, dosane kegeden mateni, dibuak tok ae. Mana wong Yahudi ya wedi dosa, mergo mbah-mbah iki wedi napa? Dosa. لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب. Ijek duwe sakake يلتقطه بعض السيارة. Ya aja dipateni, dibuak wae ning gone sumur. Tapi ya sing kira-kira ana sing nemu, aja sumur sing mati, sing ora ana sing apa? Nemu. Mergo nek dibuak ning sumur ora ana sing nemu, padha karo napa mate? Mate. Nah, niki penting sekali saya terangkan. Saya itu karena risau, sangat-sangat risau, ada buku liberal. Dan itu ada yang menganut buku itu, dikarang oleh intelektual muslim yang mengatakan semua agama itu sama, gara-gara dia salah dalam memaknai ayat إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن منهم بالله واليوم الآخر فلهم napa أجرهم عند ربهم. Jadi ini kan kelihatannya dari ayat ini, kata dia, kan ada kesejajaran, ada kesetaraan yang iman, yang Yahudi, yang Nasrani, yang Sobiin, asal mereka iman dan berbuat baik, ya surga, kamane لا خوف عليهم ولا هم napa? Sehingga mereka bilang bahwa Yahudi Nasrani kalau yang baik ya sama dengan orang Islam, masuk napa? Surga. Kulo nu nganti mati nggih, kulo nu akan terus ngomong begini terus nggih. Artinya menjelaskan, memang tugasnya ulama itu menjelaskan. Mbok niki rungokno tenan ben mboten salah. Kalau Yahuda dengan makna dia turunan Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Tentu ini nama marga. Nama apa? Marga. Di tiyang sinten mawon, cek tiyang Palestina, cek Libanon, cek tiyang Mekah, Medina, angger turunane Yahuda gitu disebut napa? Yahudi. Paham gitu disebut napa? Yahudi. Tentu atas nama turunan ini dia bisa seorang muslim yang baik atau orang Yahudi cekek atau Nasrani cekek atau orang ateis. Tapi tetap jenenge Yahudi, wong mbah-mbahe Yahudi. Nah, di ayat والذين هادوا itu di sini Yahuda marga, jadi bukan Yahudiyah satu faham sing anti Muhammad, anti Islam. Nah, itu mesti eleke, paham ya? Paham sih kalau maksudnya? Kalau baleni malih ya, mau dirungokno ya, ben ngaji ilmu. Paham ya? Quran turun niku ngangge istilah resmi. Kemudian ada istilah yang datang kemudian. Lah, yang datang kemudian ini musibah dianggap pakem. Terus digo maknani Quran sing turun luweh dhisik. Sampeyan tak contohno sing gampang, paling gampang ya, dan mesti paham sampeyan. Tak contohno paling gampang ya mesti paham. Istilah ning Quran, iblis itu malaikat boten? Mun sampeyan jawab. Istilah teng Quran, iblis itu malaikat ora? Malaikat. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس. Mun berarti saiki istilah Quran nu iblis malaikat ora? Malaikat. Resmi. Kemudian kita pas ngaji zaman madrasah, zaman musola, zaman masjid, wah, angger kiai, angger guru ngomong. Pelanggerane malaikat, definisi malaikat iku makhluk sing ora tau bantah Pangeran, ora tau nyulayani Pangeran. Sehingga wong terus kaget ketika suatu saat dia ngaji tafsir Jalalain diceritani iblis itu malaikat. Malaikat kok ngono? Hah, malaikat. Nah, padahal definisi ini datang setelah ayat itu turun. Padahal definisi ini gawe gampangno. Pokoknya nek jenenge malaikat ra tau bantah, ra tau mikir. Pokoknya ngerti kongkon langsung nurut. Padahal wau malaikat mikir ya bolak-balik. Drengki nggih bolak-balik. Lah, kados ngoten niku. Zaman sederenge enten Quran turun niku jenenge Yahuda ya sing turunane Yahuda. Paham nggih? Niku ruwono tenan. Sehingga dilem ya mungkin wong turunan iki sing dadi wong apik nggih pirang-pirang. Nah, Israel itu jeneng tiyang riyin. Mulane angger wong apik ya Bani Israila, terus akhir ayat wa anni faddaltukum alal alamin. Iki Israel sing apik, sing iman. Rungokno tenan. Ini nak sekali sampean salah ini fatal. Suatu saat lahir sebuah negara sing disebut negara Israel, yaitu sing saiki dadi tanggane Palestina. Nama nation, nama negara. Sehingga orang Afrika, orang Amerika, turunan Jerman, siapa saja yang bermental, yang bermukim di situ dan ber-KTP di situ disebut bangsa Israel. Paham? Tentu orang ini bukan Israel sing wa anni faddaltukum alal alamin. Paham ya? Lah, anak Israel negara yang datang kemudian terus mbok analisis, iku Bani Israel sing tukang rusak dunia. Mergo ayate la tufsiduna fil ardi ya nak tepane ku elek. Lah, nak tepan ayat ya Bani Israel sak terusnya wa anni faddaltukum. Berarti ini kan bangsa pilih. Pilih. Mulane niki perlu ya, pentingnya ngaji teng mriku. Dadi anggere ana Quran ya Bani Israil niku turunan Israel secara genetik, secara nasab. Niku min auladi Yakub. Sampeyan delok teng Jalalain, teng tafsir mana saja. Ya Bani Israila ay aulada Yakub. Dan itu untuk mengkhitobi turunan Nabi Yakub yang saat itu hidup di Mekah Medina, bukan bangsa Israel yang sekarang bermusuhan dengan orang apa? Palestina. Lalu kemudian awal-awal zaman bangsa Israel itu jadi satu nama negara, nation tenggene Palestina. Lha iku ora ono hubungane mbek Bani Israil sing ning Quran. Nak sing mereka tepaan turunane Yakub ya ono hubungane, nak mboten nggih? Mboten. Karena yang sedang di negara Palestina bisa orang Afrika, orang Amerika, siapa saja yang secara negara ber-KTP napa? Israel. Nah, Yahuda tegene Quran kula tunjukno nggih beberapa wong Yahudi sing dilem Quran. Innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara sabiin. Itu karena marga. Nah, sama nangklet. Lah, nak wan nasara, Gus. Wan nasara di ayat itu artinya nasoro sangka kata nusronu Isa. Wong Arab ku nak darani nulung nasoro. Ansor. Nasir nak dijamakno napa? Ansor. Masdare nasoro. Di wong sing tau nulungi Nabi Isa disebut Nasoro. Lah, nulungi Isa, nulungi Nabi Isa sebagai wong apik, sebagai nabi ditulung. Mulane dilem wong Nasrani mergo tau nulungi Nabi Isa. Lah, Nasoro sing maknane nulungi Nabi Isa iki Nasoro sing ora trinitas. Nasoro sing boten Kristen Katolik Protestan sakniki boten, Nasoro sing boten apa? Trinitas. Nasoro sing nate nulung Nabi. Lah, iku sing dimaksud ayat teng akhir juz 6 la tajidanna asyaddan nasi adawatan lil ladzina amanul yahuda wal ladzina asyraku. Tapi wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanul ladzina qalu inna nasara. Muhammad, kamu akan menemukan kelompok yang sangat mencintai kamu, Muhammad, yaitu orang-orang alladzina qalu inna nasara, yaitu mereka yang ngaku Nasrani. Tapi bukan Nasrani yang bahasa Indonesia Nasoro yang nulungi Isa. Lah, nak Nasrani sing Trinitas iku Nasoro sing disebut laqad kafaral ladzina qalu innallaha tsalitsu tsalasa. Kowe ngelu to ora? Yo ngelu. Tapi apa ngelu timbang salah paham, Bang. Jadi paling gak kena ngelu kan sebenarnya ana nerangno ketoke dhisik diterangno ora ngono. Jadi paling gak iku bantah pokoknya ora ngono. Nah. Wong kula nu berkali-kali ditanya sama Kiai Gus, kok ada buku gini itu gimana? Dalile Quran. Innalladzina amanu walladzina. Nah, cara jenengan sepundi? Lah, kula hafal Quran, takok jenengan. Iki maksudnya ku piye? Lah, itu sampean aja kaget ya. Dadi ana Nasara sing dilem Quran niku Nasara sing maknane boten trinitas. Sangka kata Nasrun, Nasir, Nasara. Lha iku sing dimaksud Nasara ning akhir juz 6. Nggih, sing dimaksud Nasara ning akhir apa? Juz 6. Ya niku aqrabahum mawaddatan lilladzina amanu alladzina qalu inna nasara. Nah. Kalau sampean tanya, penamaan sing digawe tiyang fikih utawi tiyang tarikh niku penamaan sing dibakukan, disebut penamaan istilahi. Nggih, penamaan napa? Istilahi. Penamaan sing ning gone Quran rata-rata jek ngakoni penamaan lughawi. Mergo Quran iku turun bilisanin arabiyyim mubin. Jadi tesih bisa pakai genetik, bisa pakai tasmiyah atas nama lughat. Ya, atas nama napa? Lughat. Niki eling-eling. Nah, begitu juga masalah kafir. Masalah kafir mboten serem, biasa, ora kudu kafir ora Islam, mboten. Tiang petani, kafaro yakfuru kufron maknane nutupi, nggih. Tiang barang nak ditutupi iku jenenge napa? Kafir. Wong kafir nutupi nikmat dianggap kafirun nikmat, kufronun nikmat. Nutupi biji-bijian ning bumi disebut kafir, kufar. Mulane ning Quran ana istilah innamal hayatud dunya wa tafakhu wa takatsurum fil amwali wal aulad kamatsali zar'in a'jabal kuffara nabatuh, nggih, kamatsali zar'in a'jabal kuffara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Contone donya iku koyok tanduran sing a'jabal kuffara, sing gawokno petani. Jadi kafir teng mriki mboten kok tiyang kafir non muslim, wong karuan ayate a'jabal kuffara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Nah, ini kulo cerita, ini penting sekali. Mau sampean ngandel kulo, nak kepen takor mbek Pangeran. Saya itu resah sekali karena banyak gus-gus yang tanya saya. Ya podo guse takok. Jadi Gus takok ra Gus kan isin, dadi takok Gus podo Gus. Nah, takok Gus alim, takok Gus bodho ya podo isine, dadi takok ini. Kulo sering diskusi mbek Gus podo alimannya, dia Gus alim biasa maca Bukhari. Kulo lagi biasa maca Bukhari setengah apal malah, jadi podo alime takok. Dia tanyanya gini, pokoknya ini penting sekali. Gus, menurut Anda tradisi mengkafirkan sesama Islam itu gimana? Ya tak takoi. Kalau dia orang alim, podo wong alime itu ya biasa, tidak apa-apa, baik. Sama-sama mengkafirkan bagus. Karena sama-sama kafirnya tidak seru. Antara orang alim itu istilah kafir itu tidak nopo seru. Tapi kalau kafir yang di mata orang awam itu seru, maknanya orang Islam. Darani kafir maknanya apa? Orang Islam. Ini saya beri contoh betapa salahnya orang yang mengkafirkan sesama muslim. Enggak nantang kula aja sakniki, jeng ben teng ora pasar bener dia. Mulane nantang menisan ngarepe Pangeran. Dadi jelas mahkamahnya napa? Jujur. Paham ya? Mergo nak mahkamah dunia itu secara jujur jare tim tertentu, tapi nak cara Pangeran mesti napa? Jujur. Kalau beri contoh. Nabi Sulaiman itu mungkin kafir mboten? Tidak mungkin kan, karena dia nabi. Ketika dapat nikmat, Nabi Sulaiman bilang apa? Hadza min fadli rabbi liyabluwani a'ashkuru am akfur. Iki nikmate Pangeran. Wong kok iso mimpin jin, mimpin manusa. Ya tepak-tepakan. Aku a'ashkuru, iso wae aku syukur, am akfur, utawa ora syukur. Jadi ora kok kafir sing seru metu kok Islam, mboten, syukur ambek. Terus Nabi Musa nate dawuh sing masyhur, la in syakartum la azidannakum. Musuhe napa? Wala in kafartum. Kafir teng mriki kafir seru ta kafir biasa? Mboten, jawab mawon ben sampean ora kena sindrom lho disebut kafir. Mboten, kafir seru ta biasa? Biasa lah. Dadi biasa mau dijawab. Niki ngaji. Ngaji dia. Jadi istilah kafir yang enggak seru di Quran itu banyak. La in syakartum la azidannakum wala in kafartum. Dawuh Nabi Sulaiman liyabluwani a'ashkuru am akfur. Itu jelas di Quran ada. Kita semua hafal. Paling enggak pas ayat itu hafal lah sebenarnya. Misalnya mau lain syakartu ora hafal bangkune. Itu jelas ya. Terus Nabi, ini istilah Nabi. Nabi itu kalau ngendikan misalnya dosa yang disepakati nggak mengeluarkan orang dari Islam, Nabi ngendikannya ya kafir. Misalnya Nabi dawuh di Haji Wada itu terkenal sekali. لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. Kamu setelah saya jangan menjadi kafir lagi. Kafir lagi itu apa? Kalian saling membunuh. Padahal ahli sunnah berpendapat saling membunuh itu menjadi kafir enggak? Enggak kan? Tapi istilah hadis لا ترجعوا بعدي كفارا napa? Kufar. Jadi kata kafir maknanya nutupi atau bayar kafaro. Mulane tiyang nak bar dosa, oh disebut napa? Kafaro. Disebut napa? Kafaro. Nah, zaman Nabi sugeng nggih nate dibantah. Nabi cek sugeng nate dibantah mbek sahabat. Saya ini mlaku-mlaku ning neraka, jebule penduduknya sing akeh wong wedok. لماذا يا رسول الله? Dibantah, ditanya. Kenapa ya Rasulullah? Salah kita apa? Jadi sahabat sing cerdas-cerdas cawe wedok lah ya mesti ra trimo, ora apa-apa diarani penduduk neraka terbanyak. Nabi cek sugeng. فإني أريتكن أكثر أهل النار. Karena saya melihat kamu itu banyak penghuni neraka. Niku nak tenggene riwayat Muslim فقالت امرأة جزلة. Ada seorang perempuan yang spontan ngadeg, dia pinter. Dosa kita apa ya Rasulullah? Nabi malah ngendikane rontok dramatis. لما رأيتكن من ناقصات عقل ودين. Mergo akalem ya ora sempurna, agama ora sempurna. Jare dawuhe wong wedok itu cek mikir, nah akal kula ora sempurna cek gampang Nabi nalar. Tekan agama jenengan beto-beto kurangi kula napa ya? Nabi jawab ya lucu. Wong lanang udah poso, kowe ora poso. Wong lanang nak padha-padha wong soleh, nak poso ora poso terus. Nak salat, salat terus. Nak wong wedok kepengin salat nak haid ora iso salat. Poso kepengin poso nak haid ora poso. Akhirnya wong wedok-wedok sadar. Jadi wong kepengin apik poso nek kadung haid tak ora iso poso. Nak poso jek ana apike, mergo kon nyaur. Lah nak salat. Lah nak khatam 15 dino berarti sak wulan nak gak salat. Separuh kan? Keyakinane wong kene nak wong wedok qodho salat haid diqodho itu ora? Mboten kan? Berarti kan total kan? Ya nak poso nabi itu diqodhoki kan lumayan, paham nggih? Nak salat. Berarti misalnya poinnya wong lanang salat sak wulan penuh, wong wedok separuh nak haid 15 dino. Lah nak haid 6 dino ya 6 dino kan? Nah, elek paling nemen jare Nabi, ويكفرن العشير، ويكفرن. Kowe tukang nglakoni kafir. Terus mereka tanya, أيكفرن بالله يا رسول الله, apa mengkafiri Allah? Kata Nabi, ndak lah. يكفرن العشير. Sering mungkiri jasane bojo. Terus Nabi ngandani wong lanang-lanang. Contohnya ngene, Cung, إن أحسنت إليها الدهر ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك حسنا قط. Wong wedok mbok apiki setahun, kecewa pisan. Wong ora ana apike blas, padahal mbok apiki berpuluh-puluh tahun. Wis akeh apik puluhan tahun tinggal wayoh ora تقبل الله منا. Iku wayoh barang halal e تقبل الله, apa meneh selingkuh, tambah تقبل الله. Tapi kadang wedok lucu lho. Ning kota iku wong lanang selingkuh ora njuk pegatan. Perkarane musiman, tapi nak wayoh. Makanya saya sering dibantah orang kota, teorinya kiai itu salah, Pak. Kalau di kota, selingkuh itu tidak apa-apa. Karena nggak permanen. Yang bahaya itu wayoh, karena apa? Permanen. Wah, aku yo kaget. Wah, aku kiai malah mbok eling ngono. Jadi perempuan di kota itu banyak. Kalau suaminya selingkuh, dengar itu ra pati emosi, kan musiman. Ya, paling ngenteni duit musiman kan. Tapi kalau wayoh kan permanen, itu bahaya. Padahal cara kiai kan bahaya selingkuh timbang wayoh. Wong cara kiai wayoh sunnah yang menakutkan, nak selingkuh itu dosa yang menakutkan kan, tapi sama-sama berstatus nopo? Menakutkan. Ya jare ana kelompok nak sing lanang wayoh dikei hadiah kuwi mau heboh-heboh tetep dikeranyam. Tidak ceritanya. Nah, makanya saya tanya, kalau antar orang alim bahasa kafir itu tidak seru karena dia punya sekian contoh. Kafir secara lugat itu tidak seru-seru amat. Ya tidak seru-seru. Sak Nabi Sulaiman sing ora mungkin kafir yang ngendikan أأشكر أم أكفر atau yang paling populer ini لئن شكرتم لأزيدنكم. Bandingane ولئن كفرتم. Umpama maknane kufur bandingane iman kan ya لئن كفرتم mbek ولئن آمنتم, tapi لئن شكرتم mbek ولئن كفرتم. Lah niki perlu diketahui ya. Jadi kafir itu kalau dalam bahasa Quran hadis, bahasa dialek delok-delok. Nak pancen kafir خروج عن الملة, keluar dari agama itu sing kafir seru. Itu الكفر الأعظم, kufur terbesar. Ada kafir di bawah itu. Makanya kalau mereka alasannya pakai hadis, saya tahu betul teks itu di hadis. Bahkan Imam Bukhari terang-terangan bikin judul باب كفر دون كفر. Bab bahwa kata kafir itu tidak harus maknanya kafir sing serem. Judulnya باب كفر دون كفر. Ada kafir tapi tidak kafir yang seru, kafir yang maknanya tidak nopo syukur. Ya, kafir maknanya tidak nopo syukur. Misalnya Nabi pernah ngedikan اثنتان في الناس هما كفر. Dua dosa ini kalau kamu melakukan, kamu menjadi kafir. الطعن في النسب والنياحة على الميت. Orang yang mencibir nasab, menyalahkan nasabnya sendiri, والنياحة على الميت, nangisi bengok-bengok mayit. Berarti sak dunia kafir kabeh, angger sing lanang mati bengok-bengok, ana pacare mati bengok-bengok, ora kafir kabeh. Jadi paham ya. Lah, ini sing perlu sampean ketahui. Jadi lah, begitu juga bahasa Yahudi Nasrani. Kalau Yahudi Nasrani sedang dikritik Quran, itu Nasrani yang Trinitas. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Ada Nasoro yang maknane masih masdariyah, wong sing nulungi Nabi Isa. Lah, iku sing dimaksud ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستك.